do mangerteni makna lan majase sekabeh pituturing bapa ngger. Sampun dimengerti. Ya. Ya ngger kowe sakloron aku ya ngatur gung panuwun marang sliramu sakloron awet kowe gelem gadingi ya kadangmu si Damar Sasongko ning tadulu sangka pasuryane anakku angger Damar Sasongko kok kaya nandang duka jroning pikir kaya ana sing dadi pasulayane ing jroning pikire Damar Sasongko Aris Krawan Wanto apa kowe sakloron mangerteni apa sing dadi gegayane kadangmu si Damar Sasongko nggih Boten saged dimengerti. kowe uga ora bisa mangerteni yen ngono bapa bakal dangu marang kadangmu si Damar Sasongko nger Damar Sasongko yen tadulu nger pasuryanmu kok nandang sumelang kaya ana gegayon jroning batinmu sing bakal mbok kandhakno marang bapa nger ya nger Damar Sasongko Untung tumekaning ilmu paribasan. ya nger Pas kula dewasa kaya kula tasih dereng semangat sinten. Oke jiwa lan raga kula. Damar Sasongko ora ana liya wong tuamu ya bapa lho nger Boten Bapak. Boten. Damar Sasongko jamaing lumrah yen sliramu kepingin ngerteni sapa sejatine wong tuamu ya sing ngukir jiwa lan ragamu ning nger Damar Sasongko bapa wanci iki durung bisa medarno lan menehi roh sapa sejatine wong tuamu ya nger Damar Sasongko ning yen kowe kepingin nyambung watang putunge wong tuamu nger kowe bakal iso urip mulya lan mukti satemah wibawa piye Ateges Rama kula sampun seda Bapak. nger Damar Sasongko pancen bener wong tuamu wis tumekaning pati ya nger ning aja gawe sungkawa ning penggalihmu kowe kudu kuat kowe kudu tegen anggonmu mikir bebrayan sing bakal mbok lakoni ya nger Bapak semendale rasa ati kula Bapak. Semerap yen Kanjeng Rama kula sampun seda. Kula tasih dereng saged nuduhaken dharma bekti kula teng Kanjeng Rama kula Bapak. nger Damar Sasongko yen menawa sliramu ku sejatine dudu manungsa biasa ning kowe iki turune tedak rembese madu turune ningrat nger mula iki wis dadi tapak tulising pepestaning Gusti Kang Akarya Jagat mbek menawa sum sliramu bakal jumeneng nata nger kowe bakal dadi pengayomaning kawula ing tlatah Majapahit ya nger mula kanggo njangkung sekabeh kekarepanmu tumuju ing urip sing mulya lan mukti wibawa ya nger kowe gage budhal menyang kraton Majapahit ya nger dodono derma bektimu marang natamu mergo ing tlatah Majapahit saiki satemah ana derdagang gawe kisrune Majapahit ya nger piye kowe karep budal Majapahit apa ora
Cih, popo kula sak. Ya Nger. Iku minangka sarana kanggo awakmu mbuktekno yen kowe iki salah sijine putrane Ningrat ya cedhak lembesing madu. Nger, Damar Sasongko. Sadurunge sliramu budal menyang Majapahit, Bapa ora bisa nyangoni apa-apa ning Bapa bakal menehi salah sawijine ilmu jaya kawijayan kang awujud raja Naga Puspa. Naga Puspa ora wujud pusaka ning wujud raja kang bakal tak tinulis ana ing tlapak tanganmu, Nger. Siap puspitaning Gusti kang akarya jagat tinulis ing tapak cok. Nger, Damar Sasongko. Cih, popo. Raja Naga Puspa wis cumandha manjing nyawiji ing jiwa lan ragamu. Mula sadurunge sliramu budal nang Majapahit, aranmu Damar Sasongko bakal tak ganti dadi Damar Wulan. Damar Wulan, kowe tumuju ing tlatah Majapahit, mampir lan tumuju nang papan panggon kepatihan yaku Paman Patih Mulu Gender ya, Nger. Kula nyuwun pangestu, popo. Tak pangestune kaya dene banyu mili ing dhuwure segara ya, Nger. Kalis ing rubeda. Pamit Pangari. Wanto Dala Aris. Cih, kadang musik Damar Wulan wis budal nang Majapahit. Nuri nggih. Aku njaluk tulung marang sliramu sakloron. Gading ana Damar Wulan ya, Nger ya. Cih. Nuwun tambah pangestu. Damar Wulan, Nger. Pangestune Bapa tansah cumandha. Muga-muga sekabeng panyuwunmu kalis ing sambikala nir ing rubeda ya, Nger. Tumiba kanugrahaning Gusti kang karya jagat Damar Wulan. Anjasmara Jawa katindalan Kanjeng Rama. sawiraku mudhun saka sanggar pamuja ing ngarep regol akeh wit-witan kang obah kaya ana bakal tamu agung sing teka. Napa kados Kowe mengaten sapa kae? Lho, dilengkan sapa kae? Urane magita-gita anggonmu teka ing papan kematian Patih Lu Gender, itu. Ana wigati apa? Peparepmu sapa, he? Saderenge kula matur kula ngaturaken sungkem pangabekti mugi kunjung. Yo. Nang jenengmu sapa? Kula Damar Wulan. Damar Wulan. Siji, Kula Wanto. setuk. Kula Aris, Pak. Oh, Aris Japanan. Lho, niku kok semolepon. Wah iya. Sejamu teka ing Pandhapa Agung ngono apa to, Le? Kula badhe pados pendamelan Gusti Patih. Golek pegawean, Cih. golek pakaryan. Nggih. Piye Anjasmara? Ditrami mawon ta Rama. Ranto. Dasuwun Gusti. Anjasmara kok ngenapa piye iki? Soalenipun payahe Gusti. Lho. Wayahe sarung ta ya apa? Nggih nggih taran. Soalenipun mawon
damelani kata Gusti. Wayahe diabar. Nggih. Damar Wulan mapan kebeneran tinimbang aku mbayar terus, ya toh. Regol ngarep kepatian, ya toh. Kowe tak patah njaga wong telu. Sapa manungsa sing lumubu ing Pandhapa tanpa tapak astaku ora oleh. Ya toh? Sanggup ora? Sanggup. Ayo mangkat. Mata Jis. Anjas moro. Sajake logatmu kok kasem-sem iki piye to? Menika si Damar Wulan kok bagus banget ta Romo. Bagus banget Mbak piye Mbak? Terus Gusti ayu cocok. Karo aku cocok. Dipikir kandhek samene. Ayo, lumpuk. Ning kok. Ngono Romo. Ayo ayo. Wis ah. Aman kabeh? Aman. Wanto kelawan Aris. Yo. Nek miturut apa sing diaturno karo Gusti Patih lho Gender. Yo. Awak dhewe kongkon jaga regol nggih. Sapa wae pawongan sing ora nggawa tapak astane Gusti Patih, ya ora oleh dilebokno. Ngono ya. Berarti gak oleh mlebu nek kanggo tanpa astane Gusti Patih. Gusti Pati. Iling-ilingen to. Mula aku Iling-ilingen kalawan to. awakmu kabeh kudu siap siaga. Stop. Kok ngono cocok. Kate nandi teko ndi? Nakoni sing apik kok. Lah yo. Kon teko ndi kate nandi? Bener. Kok mbok walak-walik ngono? Lah yo ya apa? Mbuh kon ya apa? Kono sapa? Sapa? Temen. Aku wong. Lu. Padha. Tak idoni gudiken. Idono ana sih. Kon gurung ngerti. Durung. Nek ono sing gagah prakoso wong kaya aku. Putra teko Majapahit, Layang Seta. Layang Seta. Sijine sapa? Kenalno. Wong nek praenane ganteng kaya ngene. Layang Kumitir. Bah Layang Seta. Bah Layang Kumitir. Bah layangan. Nek gak nggawa tapak astoe tutuk. Adipati sapa, Bang? Gusti Pati. Lo Gender gak oleh mlebu. Bener. Balik. Hei, matam. Iki wewengkonku Majapahit. Nek sik tetep meksa kapan-kapano awak dhewe sing kudu nglawan. Yo. Ayo. Serang, serang. Iki kan Menika kajenge mlebet Gusti Patih. Iya. Wong welek-elek iki ngeroyok pengen mlebu. Iya. Wis gade banyolan waktune mepet. Kanjeng Rama. Kados pundi kamani? Tole Layang Seta dalah Layang Kumitir. Nggih. Iki Damar Wulan tak perintah njaga rega. Ora ngerti yen kowe iki anakku, ngono lho. Tapi niku mbah guduk makuta waton kula mboten percaya nek niki nggih kengkenan sampean. Lho kongkon aku iki. Aku sing ngongkon, ngono lho. Ora mau ngomong nek kongkonane Kanjeng Rama. Lah cene kok kongonane kok. Iya. Heeh. Ngapunten anake. Lho kok ngapun anake. Iki piye saka karepmu ya apa, Ngeten Kanjeng Rama. Iya. Kula sampun lumengsir saking Padepokan anggen kula ngupadi ilmu. Iya, iya, iya. Kaping kalih kula kepingin semerep ceger kewarasipun Kanjeng Rama. Nggih, slamet. Kaping kalih kula dipenggak kalih pawongan sing jagi regol wonten. Iki wis kadung tak tampa piye terusan?
Ngeten Kanjeng Rama. Kangge ndudukaken dharma bakti kula kalian Kanjeng Rama. Menika jenengan akoni napa, Mon? Yo. Karyawanku cara saiki, biyen pegaweku ngono lho. Jongos iki ngono. Ngeten Kanjeng Rama. Kula purun ngakoni menawi niki karyawan nggih pegawean Kanjeng Rama. Heeh. Kula bali nyelatur. Piye? Badhe rembakan kalih ingkang sangkutan wonten papan mriki. Ngomong tak rungokno aku sing mutusno. Ngeten Kanjeng Rama. Kula purun ngakoni niki dados karyawan sampean. Tapi dinten niki kula enggak ada penjaluk. Njaluk ngopo? Namine sinten? Damar Wulan. Kula purun ngakoni karyanipun Kanjeng Rama. Neng kula damelaken bekatik, dadosaken bekatik Kanjeng. Oh, ngiritno jaran. Nggih. 144. Nggih. Nggih. Kowe tetep dadi Nggih. jongosku, buruhku Nggih. gitu. Ning dadekno pekatik. Bekate niku napa? Ngiritno jaran 144. Oh, tukang arit. Heeh. Nggih. 144 kudu war kabeh. Kudu arek kabeh. Nek ana luwih suket, Nggih. sapa sing mangan? Sampean pangan. Ya aja ngono ta. Taritno kabeh. Heeh. Engko nek luwene suket tak pangano sampean. Gelem apa mboten? Oh, ya wis. Sing siji, Den. Kula nggih ngoten Kanjeng Rama. Ya apa. Niki kengken nyombor jaran samonten katahe. Heeh. Jaran samonten katahe nek kathik beker. Ketok mawon gulune. Kaya ngono. Nggih Kanjeng Rama. Napa Gusti? Nyombor jaran 144. Nggih. Nek ana beker ya, Nggih. berarti lesu diketok gulumu. Gulu kula diketok. Heeh. Nggih, aja diganti kacang ijo. Oh, lah tengil-tengil. Piye gelem gak? Purun, sanggup. Sanggupmu piye? Nggih, kula mbeni kula combor. Nek sing luwih comboran sapa sing nyombor? Lah niku sing nggih. Pun Kanjeng Rama. Ya ya sing kaya ngono penjalukmu ya. Ayo ning kang gedokan, nang gedokan kono. Ayo. Nang gedokan. Kula anterin Rama. Heeh, nang gedokan kono. Ayo. Heeh. Ayo budal. Oh alah, anak loro bagus gagah ning watake rada kaku aku. Oh tak delingi ning gedokan. Nyambut gawe ngemban tugas sing hati-hati ya aja sampe keliru kaya ngono iku mang. Mulai saiki awak dhewe kon nunggu jaran, ngeritno jaran lho ya apa maneh. Sing marahi ku. Salah. Wong Kang Mas. nggih. Lah apa kok ate wedi karo aku iki lho. Mboten. Jenengan kok tegedokan. Nang gedokan biasanya kan yo mari ngirim sampean wis mampo durung. Ya dereng. Aja dehem-dehem to, aku lagi ngomong ki lho. Kang Mas aku tak takon ya. Aja nggateno kepik loro iku. Laler. Sampeyan iki lho apa ora duwening rasa rumangsa karo aku ngono ta ya apa ngono? Jane kula nggih gadah rasa tresna dumateng panjenengan. Aja basa karo aku ora apa-apa. Ngene Anjasmara. Aku jane yo duweni rasa tresna marang sliramu. Ning Kowe iki ngaget-ngageti wae kok yo. wanto, wis to. Ning napa nggih pantes ngoten lho. Ya pantes wae, awakmu ki kakung aku wadon. Ning kula niki tiyang Karang Pradesan. Jenengan putrae Gusti Pati. Ning apa bedane? Derajat lawan pangkat ku ora mesti ning tresno lho. Tapi panjenengan nggih gadah rasa tresna dumateng kula. Wiwit aku ora kowe aku tresno tenan kok. Awan dhewe tukang arit. Yo, ono sing kasmaran to. Kudu eling tukang arit. Tukang arit. Ya aja ngono kowe lak ya kepingin to. Kang Mas nyedak kene lho. Aja ngereken kepik-kepik loro iku ben wae. Sakno sing wedok keroken. Kang Mas. Dimas Anjasmara. Piye Kang Mas? Piye? Mulih. Aja ngono to Kang Mas. Mulai. Kang Mas. Hei, Damar Wulan. Kang Mas iki lho ngarep seto layar. Kowe iki piye
piye to? Kowe iki piye? Kanjeng Rama. Nyapa? Sampeyan iki dos pundi Kanjeng Rama? Heh? Anjasmara wani sirsiran kalih Damarulan napa pantes? Salah kowe. Apa sirsiran kowe? Sirsiran Rama. Lah karepmu piye? Ayo dikawinake wae. Kaya ngono. Heeh. Salah kowe, wong seneng dikawin. Sing salah sinten? Awakmu. Kang Mas. Lah salah kula dos pundi? Wong arek seneng. Lah Kanjeng Rama kersane. Yang restui. Lho duh. Salah, kalau kau disalah. Damar Wulan. Dule, Nggih. aku ngerti. Rasa Wulan, ya ta? Kowe Anjasmara ki tresno karo Damar Wulan to. kowe tresno. Nggih. Kowe tresno. Heeh. Karuane tak galekno dina sing apik. Ngono. Kaya ngono. Ayo dirit ayo. Ayo Kang Mas. Ngoten lho. Kakang. Aku ngipi ora enak Kakang. Ngipi sampan beberno ngipi napa? Kula ngken beberaken numusaken napa sing dados ipen panjenengan. Ngipine ketemu Pemuda nggih pemuda jenenge jenenge Damar Wulan. Bok bilih kula saged nemuaken Damar Wulan dos pundi? Tak wae hadiah. Kaya ngono. Nggih Kakang. Lah, kanggone napa? Pokoke iso pokoke tak wae hadiah. Ngertos. Damar Wulan, rene dole mapan bener kowe nemungkul akuku. Heh? Aku wakile Kanjeng Ratu Kencana Wungu, ya. Kowe kapatah goleki Minak Jinggo. Yen Minak Jinggo mati, ya, bakal diwene hadiah. Sanggup apa ora? Nggih, kula saged. Ayo tono. Nuwun pangestune. Bungko. Daratno ratumu. Iki yen keprungu anakku loro layang seto karo layang gumitir, Pak. Wong anakku dhewe ora tak jago. Aku jago bakal mantu. Apa dadine? Suwe-suwe pegel ya dadi bojone Kang Mas Minak Jinggo. Aku dhewe asine. Cewek sipit. Blak-blak ae. Kau ora jawab pencilaan lho, Tok. Toh, Medeni. Mau pengen aku tekos ah. wan to, kapan-kapan awak dhewe ngembang Kang Mas tugas. Minak Jinggo. Elek-elek rezekine. Kowe wong loro iki sapa?
Aku puyengan. Iki adikku. Oh. Ngeluwan. Buyengan. Kowe apa ya bojone Minak Jinggo? Iya. Aku kepengin petuk mbarek Minak Jinggo tulung dudono papan panggonane ning ndi. Awakmu tak tulungi. Tapi lek awakmu wis tak tolong, awakmu kudu janji, aku ambi adikku kudu kok rabi. Ya, bakal tak turuti apa sing dadi penjalukmu. Sing penting dodono endi papan panggonane Minak Jinggo. Lek iso kon metu, kon. Tenan? Ya. Temenan adik. Ambil aku situ po ya. Kambujo. Iya. Kon ngatasi aku ini. Wanto. Hei, aku situ po rek. Ngenge ngono kae. Mau rabi kabeh. Ora Iki bekar. perkarane genting. Wis aja mikirno bojo-bojoan. Lah iki, Ngono lho. aku gak mikir bojo-bojoan. Mikir apa? Joni iki lho. Mikir. Lah iki kok ana arek ganteng. Iki sapa yo? Dade dipotang leci mawon lurae. Kok soge kendel wani mlebu ning kraton Mbelembetan yo. Lambangan lurae. Mbelembetan. Lambangan lurae. Ya wis babayut. Kon sapa? Aku Damar Wulan. Damar Wulan. Apa bener sing nang ngarepku iki sing jenenge Minak Jinggo? Aku Guru Bismaya Minakjiya. Ho, mapan kebeneran. Damar Wulan diutus karo Gusti Ratu Kencana Wungu gawe ndadekno patimu Minak Jinggo. Dahayu Kencana Nunu. Kencana Wungu lurae. Kencana Wungu. Tunggale iku ya. Nggih lurae. Kencana Nunu. Kencana Wungu. Tunggale iku mang. Nggih. Ulang sejolan karepmu rene lapo. Ngarep aku wis ngomong aku pengen gawe patimu Minak Jinggo. Sayun, ke lurae. Luputku apa, salahku apa yun? Lagi niku sing kula pikir lurae. Kono ada teko aku ya yun. Boten lurae. Bulan, luputku apa? Kok on mateni balik Minak Jinggo. Aku ora ana urusan karo luputmu sing jelas. Aku ngemban tugas saka Gusti Ratu Kencana Wungu gawe patimu. Dikongkon Gustimu Ratu Kencana Wungu kon mateni aku. Bener. Tak elingno ya Wulan, aja mbok terusno kon bocah jek cilik. Aja mbok bacutno ya yo. Minak Jinggo. Eman-eman. Wis ora usah gunem tanpa guna. Ning papan dina iki kowe kudu mati saka asta. Kowe iso mateni Guru Bismaya Minakjiya. Ayo patenono Wulan. Minak Jinggo, bukaan dadamu. Tampanono aja jenit Damar Wulan.
Minak Jinggo iki dudu wong sembarangan. Kuyangan, kowe wong loro bojone Minak Jinggo. Apa yo ngerti apa sing dadi pengapesane Minak Jinggo? Pengapesane Kang Mas Minak Jinggo iku mung siji. Wesi godho kuning. Tegese pusaka sing digawe mateni aku iki mau. Iya. Ngene. Lek nyoto-nyoto awakmu tresno mbare aku, tolong ewangono aku. Piye carane pusaka godho wesi kuning nggone Minak Jinggo iku kudu kecekel tanganmu terus mbok kena nang aku. Tapi awakmu kudu janji ya. Iya. Sawise babagan iki rampung, kowe wong loro bakal tak rabi. Ngono. Piye Dimas? Nek ngono ora kesuwen, aku tak enteni nang gone kono. Yo, sing hati-hati. Yo, Kang Mas Minak Jinggo. Sampean pegel ta? Maiko puyengan. Bojoku sing ayu dhewe. Meni Sampean yang ganteng. tenang apa piye? Aku ganteng. Umpamane aku gak ganteng kowe ya ora gelem. Iya. Ya Dimas ya. Iya. Ki aku kesel kowe lak gelem mijeti to. Oh ya gelem ya. Tapi Ya ngono. Puyengan picetono sing enak. Nah, krasa ngantuk puyengan. hati-hati Kang Mas. Kon gak nyeluk Kang Mas terus ditenono kon. Mas. Kang Mas. Kang Mas. Kelenger. Dino iki kowe bakal mati Minak Jinggo. Ya. Rungokno ya. Iya apa? Awak dhewe nang balik. Ning gawe buktine kene kudu iso nugel mayate Minak Jinggo. Digawa ndasit minangka gawe buktine. Iya, Ngono. Ayo. Awakmu sing tenang kok bakal larap. Ayo bareng bari aku. Sing iso mateni Minak Jinggo. Buktine apa? Menika sirahipun Minak Jinggo kula beto. Dadi kowe sing mateni. Nggih. Bagus. Lah damar laporan kowe sing mateni piye to? Ngapunten, Ha. Bupati. Ha.
sak menika kula dijabung halus Jala Sutra kalian putra panjenengan. Asline sing mateni sapa? Kula. Saksine sapa? Kula. Aku. Cuy, fitnah. Ngapusi Jeratu, berbohong. Oh, berbohong. Tak itu. Lanang seto. Iki Kanjeng Rama. Damar Wulan, kowe ora nggo bukti ning nggo saksi. Lanang seto, nggo bukti ora ana saksi. Iki ngene, heh? Pundi Kanjeng Rama? Najan kowe anakku dhewe, tapi yo menang ora, ya. Kowe tak du karo Damar Wulan. Alah, pun watos. Nek kowe mati bapak melok kalangan le. Lho pun watos putra Kanjeng Rama. Oh, ya wis. Ayo, berene, sirah berene. Ayo, tugas keten. Damar Wulan, sapa sing menang iku sing mateni. Damar Wulan. Dokon boleh. Kanjeng Rama. Kangge duduhaken dharma bakti kula kaliyan Kanjeng Rama. Yo. Putranipun Kanjeng Rama gagal bisa kados layang seto menika. Karo, rangkepen karo. Menawi kalah kalian Damar Wulan pun dakoni ana. Yo. Sumbarmu ae koyo Kados mantun cara pensego pencel. Napa Gur? Mikir. Ora foto mek kowe. Mulya kono badhok sing akeh kono. Ratune dodol gambar tok. Dadi ngene Pate. Lah, nggih Gusti Ratu betul. Nggih. Iki Sing kono kalah, sing menang Damar Wulan. Dadi sing dadi bojoku saiki Damar Wulan. Ken riyen. Damar Wulan, J Gusti Pati. bojomu pira? Sak menika nggih. Anjasmara anakku. Piye to Rama? Lah iku sanggup piye saksine kok? Galak dirapi. Gusti Ratu panjenengan seder mawon nggih. Kanjeng Rama. Delatur. Niku sampeyan rabekaken wong kula iki tasik Joko kalih komite. Lah nek 3 wulan kena wis gak apa-apa sih. Oh. Rama, sohe ngupa umur. Umur. Wes rapi kowe. Sedaya diselir sedaya. Asine pun gak ada bojo Anjasmara, anak kula. Nggih, niki tentrem lakon minak jingga, nggih. Kenging dipun arani peparap Damar Wulan ngarit.